Dipakani awan kelawan bengi konong ta ya karwane ladala baik lemburan bayi ya duduk gemdoran apa sih bu pada bayi pari mung wowokan oh konong ta bur iya bud rumangsa kita mau ngaula ya nanjak gunung temuruning jurang bos kampung manjing ning kota petegalan manjing ning lorong bos tumeka anak ning desa meyek ih dudu meyek nunggu apa sih miring Desa enak kan gak miring orang bud lamun bisa kududume ya kumayak gua buta ae bakakian ku desane arane desa mayak iya duku mayak negla kenunggu duku mayak negla kecamatan Losari kabupatene Indramayu soa sih apa sih kabupatennya ya brebesor jebule pinter gua buta gua lah ya kadang bener kadang salah sok sekiti kadang rada edan iya jadi gua buta ku menepan primen gua buta bur iya bud manjing ning desa mayak empak merbayak saning menungsa wong sing wadon ya ayu-ayu sing lanange bu sing lanange ya ganteng-ganteng sing tuane peot-peot sing cilike mentik-mentik idi bur iya bud kanggo nyingkat waktu ya iya bener melas tukang syuting awan bengi pegawaian yang ngajek bae iya ning ganggu angger-angger ya sing dadi sasaran wong kecipir oh konong ta net iya bud sifatnya wong aula sifatnya kita wong bujang pada karone kita wong babu kudu bisa naati, kudu bisa yaitu ngelemes masyarakat bur iya bud tumakanan yang desa paya kita ingat maring purwa neng daksina yen purwa purwa raneng gawe kawitan daksina daksina tukang syuting mata neng edeng siji daksina kewekasan kalau kasane bos telek waktu kita kongkon mangkat mene waktu ne wayai ya iku esuk kongkon nuju anain pengawat kidul tumeka anak ning desa mayat ning desa mayat di kongkon apa je? Di suaranya siapa yo? Suara kian sing lagi digoleti mah anjong ning desa mayak ditugas kongkon siapa tenang bos telek sing suarane pulen kayak apem ding bos telek ditugas kongkon teka anan ning desa mayak kongkon ngibur diiringi karo wong cuk-cuk alias pulau kecipir diiringi karo musiknya bunga nada dan diiringi, anak buta kono iya
sing dadi karyawane langka maning wong kecipir karo wong cucuk. Aja mana-mana. Ah, ya karuane bakal wong cucuk bang. Kejenuke gak banyu asin. Bud. Nun. Sawise anjong menek butaku kelingan beli di kongkon bos telek kongkon apaku. Ambo beli kelingan ya. Duh. Saking saking laline ya ora kelingan. Ya iya bandingan bae bar ketuane, ketuane ngorok kaya kodok blentung tungkek tungkek. Bakal ketuane tung kitane kek. Arane tungkek ya, Bud. Iya iya. Bud. Nun. Ari buta pengen megawe kikitaku pada bae oleh tugas sing bapak hajat ibu hajatku. Ya iya, arane wong tugas kan pindah-pindah tangan ya. Bapak Rudi, ibu Linda ku ngomong karo bung. Ah, arane kaya mantu kita Mas Rudi. Iya, pada bae kan. Iya. Jareku nei tawilan ku kaya kene karo bung Telek. Ngomonge priben, Bos? Bung Telek. Enteng kecapek abot sanggane kita ku arep naik pesen karo bung telekku. Pesene priwen. Bakal sore metu buta, berhubung kita ku nembe ajatan, tulung manjing ning jeroning umah jukut kekebelan singana ning jeroning umah kan. Kongkon manjing ning pedalemane Mas Rudi. Kongkon jukut apes kelawan blaine. Bener. Tas hajatan orang anak alangan lan rintangan. Bendul. Bendul maknang jeblogan. Bener. Sok supaya diparingi waras kelawan bergas. Sugia beras. Barangnya masih ahe, ahe. Dadi wis ngerti maksudnya. Wis ngerti maksud lan tujuannya. Kanggo nyingkat waktu mbari bisa istirahat sebab sekiki ngalih maning ning desa apa Bos? Ning Pilangsari. Ngalih ning desa Pilangsari. Pilangsari nek ngalih maning engko tanggal 10 ketemu maning ning desa Randega. Desa Mayang maning tanggal 10 Mas. Wah, desa Mayang perbatasane mbak desa Kuwon lho. Ayo rabut. Ayo mendi mangan. Ya manjing beli. Ayo kongkon manjing. Kita harapkan manjing ning pedalamannya tuan rumah. Biar padang pengerawangan. Bukannya lawang selama tangkap. Semblah kening lembeane. Lenggang kening lakune. Kelawan ngucap assalamualaikum. Yo. Oh,
Bapak Danang, Mama Danang sekeluarga. Apa sih? Tangga lewat Turdio lah yuk kelingan beli. Wis manjing. Wis. Oli apa pun kok? Ah, oli bantal. Kok diisit gak pun? Riven sih. Hari buta kok ditugas yang bawa telek, kongkon jukut apa kena? Kongkon jukut kebelah pesulai. Hari metu oli bantal maksudnya apa pun kok? Bos telek bisa tuku mobil, bos telek duwe apa sih ngora panggung duwe. Pimpinan Norjen dikuasai kanggo buruk angot pisan. Tapi menungsa mungkin anak kelemahan pasti anak kelebihane. Apa sih? Lah yak iyan singarane mosi menungsa urip kadang-kadang pinter sing kayang apa pasti anak kelemahane. Beli bisa tahan kini bantal ku. Oh coba benerna supaya Tuan Ajat ku ngerti. Bung Telek ku ngerti maksud buta juga bantal ku. Hari bantal iku sebenarnya baniku barang. Tal? Tal iku landesan. Landesane? Landesane wong turu. Bantal. Landesane wong cules. Bantal. Landesane wong males. Ning bantal. Ning bantal. Mulane buta metu juga oli bantal ku kaya konon. Udah dibantal lu harap diapa kena kunku? Harap dibuang tapi tutup buang bantal buang apa sebelah ini Mas Rudi. Oh, sing dimaksud butaku kayak konon. Bener. Dan aku nembe ngerti but. Ah, ya karuane menu sama bakal wis dijelasaken gamblang cerita wela-wela. Udah dibantal lu harap diapa kena kunku? Ya harap dibuang tutup buang bantal buang apa sebelah ini Bapak Rudi. Oh, yang kau diisi kita harap takun ki. Priwen. Bantal kalau ngemet kangu mah beli. Iya. Berarti anak sing duwe tabut. Anak. Ya pamitan orang karo Mas Rudi atau Tuan Ajat kena. Tuan Ajat, Mas Rudi, karo Mas Ai, Ibu Rudi, Ibu Linda. Ibu Linda. Mas Rudi kelawan Ibu Linda. Coba ka dieu. Ari ka diisi naon? Meneh. Oh, kaya konon. Iya. Marek kena. Marek tak beli. Butane marek. Yakin wis marek ora. Rikane mana? Amike beli nyandak. Kadia, kadia bu, ulah sieun-sieun. Tah.
Tuan rumah anak anu gelis, tuan rumah pamegetna anu kasep. Tah, iya ikhlas. Nggos kertos. Nggos. Nuhun, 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 nuhun. Alus. Embo baka putih, kuning jero ijo ta abang. Ora ngerti. Coklat. Baka coklat ndoge telu. Ah repot. Begitu repot. Pengennya siji kan dole papat. Embo lima. Bos. Tuan rumah lagi ake tamu dadi sedelat bae. Wis pamitan. Wis diijini. Wis dadi saiki arep dapak kenakuan kowe kebelet. Ya arep dibuang beli. Yo, iya wis ora dongak nas ya nang tas hajatan ku nang kebungan ada urip war slamet rejekine akeh. Ya karuane. Dunyane mampel-mamplah. Bisa nyalon lurah. Sugi sawah, sugi beras. Pekakase akas. Pekakase akas. Ayo bud. Ayo. Dongak kena. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Muji jateng para nabi karo mayang para wali. Mustajabe kula menungsa. Kula nyuwun kali singgawe urip. Kula nyuwun kali Gusti Allah. Sinak senan madam bapak dede cahaya erabati kungkung. Juwata marawolu juwatane marasanga. Sing nakseni sing mong-mong awan kelawan bengine sedulur papat kelima panter jenenge luama sawiyah amarah mutmainah mugia bapak hajat cerenge buat jati nanduran kembang sari-sari sineparan kembang kemuliaan tinan cepan pandan kelawan waringin yen pandan pandan mambu neruma wangi waringin waringin sing bisa ngayomi kelawan keluarga ana ujar basane kentar kelawan kentir yen kentar kentar kegawan ningangit kentir kentir kegawan jening baju bubar kelawan luar dewa orang utangna menungsa orang jadi utang lawan dewa langkane dewa iwal Gusti Allah kang dadi sesembahan yo kita den kaburaken diterima kelawan yai pusing jagat-jagat yo thank you.